Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga diparingi sing apik tanduran iki mang, supaya dadosa Dewi Sri sing seweneng dikei sesuguhan iki. Yargoib tunggal guru gak oleh ganggu tunggal kanca gak oleh nggodha. Mugi-mugi tanduran iki diparingi sing apik, sing loh jinawi dumateng sedaya. Amin, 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 amin. Urip los bebas. Wow. Wah, mayan iki. Sopo ndelep panganan nang kene iki? Potong luwe pisan. Pangan ae. Rezeki kali tolak. Mayan, mayan. Alhamdulillah pari iki ijo kabeh. Muga-muga pari iki iso panen sing apik supaya iso ngrasakno kabeh wong-wong iki. Apa meneh saiki sembarang larang. Pupuk ya larang, lengo gas larang, LPG larang. Muga-muga nek iki berhasil lah awak iki rada iso enteng titik. JAT gak metu ngene barang awak iki opo. Mayan, mayan. Ya. Mambu iki. Bruh. Matane sowake mbone geleng sapa iki mang mari ngantem jajan aku iki mang. Iki gak weruh iki mang jajanku iki mang sing tak gawe sogo iki. Oh, sapi ku sing mangan jajanku ku mang. Lah ngono iku mang gone jajan gawe sogoan dibuadhok koyo ngono iku lho. Genah ta gak iki wong iki rek. Woi, sing ngomong sing bener apa to, Cak? Oh, awas sak pedhet nek ngomong kakek ngomong.
Aku dituk pedet, Cak. Apa lho peno, Cak? Wedhus. Cocok wis, Cak. Lah peno sing mangan jajanku iki mang ya apa? Lah peno jajan mbok klelerno nang kono. Lah iki yang suguhan lah tak sugono iki kok moro-moro dipangan iki ya apa? Apa peno gak terima ta? Peno gak jak geger ta ambek aku. Ayo. Anggite aku wani ya. Ambek sampean ngene iki. Oh, akeh ngomong peno iku, Cak. Oh, pedet. Tak tono jurusan dalanku kon yo. Cak, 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 cak. Lho, Cak, Cak. Cak, sepurane, Cak yo. Cak, sepurane, Cak. Cak, sepurane, Cak. Wis ayo tanya, Cak, sepurane, Cak. Cak, sepurane, Cak yo. Sepurane, Cak. Aku yang salah, Cak. Sepurane, Cak. Engko tak ganteni jane, Cak. Sepurane, Cak. Lho, ganteni, Cak. Cak, sepurane yo. Tak ganteni jane. Aku kono. Seabad kemudian, Jangkrik. Ini iki nggak jajan suguhan, dipari, dorong, dipangan demi itu dipangan sapi mang. Iyalah, dabal lah wis. Nah anjene rezekine sapi ku mang tak resikane iki asik bah. Besok dadilan apike. Ikhlas ae wis. Mulus rere. Mari mangan omongane tonggo ngene mau lho kok wis masalah dulu nang mulus sih. Ayo sakit. Lagi ngomong aja. Tangane mlebu ni. Oh, akeh ngomong. Oh, ora kentelan niku. Sik.